Jarum. Sakangaring Mas Agus. Mangga. Nggih, matur nuwun. Monggo Mas, kitir sumilir kangge Mas Agus Degan ugi Pak Kades Kasimin lan mangke bablase jarum-jarum. Yo Mas, diputer lagune. Berpacu dalam melodi. Oke. Yuk. Mas Agus Degan dan Pak Gurwarno. Monggo ibu-ibu perangkat mbok kersa ajeng joget. Joget di atas saja sini Bu, gak apa-apa Bu. Mbah Salimun kalian Pak Sugeng monggo. Nah, ibune monggo Bu. Ler bapake. Tampani lho, Nduk. Monggo, Pak. Monggo, Bu.
tak dedung dalam tak de. Mbak Sinden ampun lenggariye niku nyuwun pirsa kali ibune bapake nyuwun lagu napa? Niki Ibu Fitri nggih. Nggih nyuwun lagu Mister Pantelo Gending lan Mister Mendem nggih, Pantelo Gending riyin Slendro.